Bismillahirrahmanirrahim. Wa syubhatu utawi cawangan asamina tukang asamina tasrota kang kaping 18 iku nasrul ilmi gelar ilmu asyari kang bungso syara likaulihi krono dawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam liyubali becek neka aki sopo asyahidu wong kang hadir mingkum saking siro kabeh algo iba ing wong kang ora hadir ayah cipu tegese wajib ala sami ing atase wong kang ngerungu ma ing perkoro aku lukang ucap sopo ing sun mingkum saking siro kabeh ya cipu opo ayu baligo yento neka aki sopo same hu ing maman ing wong lam yasma kang turung rungu sopo man hu ing ma wahadal hadisu tawi kila hadis iku khitab li sahabati maring sahabat summa liman nuli maring wong badaha kang tetep ing dalam sakwise sahabat ila yaumil kiamati tumeka dina kiamat wajibu mongko wajib apa tablighu neka aki ilmu ala ahli ilmi ing atase ahli ilmu bakuluman mongko utawi saben-saben wong ta'alama kang bibinau sokoman mas'alatan ing mas'alah wahidatan kang siji fahuwa mongko utawi man iku min ahlil ilmi saking ahli ilmu biha kelawan mas'alah wahidah wakulu ami utawi saben-saben wong kang bodho utawi saben-saben wong kang bodho arofa kang ngawruhi sapa ami suruta salati ing pira-pira syaraté salat falaihi mongko iku wajib ing atase ami ayu arifa utawi yen to merohake sapa ami ghairahu ing liyane ami ghairahu ing liyane ami wa illa lan lamun ora ayu arifa ghairah bahwa mongko utawi ami iku sariku wong kang nyekutoni ghair fil ismi ing dalem dosane cipulan wajib bikuli masjidin ing dalam saben-saben masjid wa mahlatin lan kampung minal baladi saking negoro sopo fakihun wong alim fikih iyu alimu kang mulang sopo fakih anasa ing menungso wa yufi mulan awe faham sopo fakihum ing nas wa kajalan kaya mengkono yajibu fikuli masjidin ilah fikuli koryatin ing dalam saben-saben desa wa yajibulan wajib ala kuli fakihin ing atasi saben-saben wong alim fikih farogo kang rampung sopo fakih min fardi ainihi saking fardu aini fakih ala sabili fardil kifayati ingatasi dolan fardu kifayah yajibu ala sabili fardil kifayah opo ayah ruja yento
metu sopo fake ilaman maring wong yujawiru kang nanggani sopo man baladahu ing negarane fake wa yu'allimalan yento mulang sopo fake hum ing man dinahum ing agamane man wa faraida syara'i ihim lan piro-piro fardune piro-piro syari'ate man wa yastasibalan yento ngelanggengi lan yento ngelanggengi sopo fakih ma'a nafsihi sarta awak diwini fakih zatan ing sangu yakulukang mangan sopo fakihu ing zatan wala yakulu lan ora mangan sapa fakih min at'imatihim saking piro-piro panganane man baiko ma mongko lamun wus jumenengi bihi kelawan fardil kifayah sopo wahidun wong siji sakoto mongko gugur opal haro juduso anil bagina saking kegarane wong wa illa lan lamun ora koma bihi wahidun amma mongko nyumrambai opal haro juduso alkafata ing sekabiane wong ajmaina ya sekabiane amal alim wanapun utawa wong kang alim iku faritak sirihi bongko krono pepekone alim bil khuruji ing dalam metu ila zalikal baladi maring mengkono-mengkono negoro wa amal jahilulan anapun utawa wong kang bodho iku faritak sirihi mongko krono pepekone jahil fitar kita alumi ing dalam tinggal bibinau hakaza ilingo kawa mengkono-mengkono yajibu ala kulli fakihin farogho min fardi ainihi ilah wa yajibu min ala kulli fakihin farogho min fardi ainihi ilah kola dawu sopo ahmadu as-suhaimiyu naklan halenukil anil ghozaliye sumaklam nuli warwasiro anna li alimil akhirati ing temen setuhune iku kedue wong alime akhir salasa alamatin ono telu piro-piro tetenger ahaduha ut ihtaha utawi salah si cine salah alamat salah satu alamat iku alayat lubayan to orang nyupri sopa alim ad-dunya ing dunya bi ilmihi kelawan ilmune alim biasanya tutai kang kaping pindo iku ayak sida yen to nejo sopa alim bil istigholi kelawan ketungkul bil ulumi kelawan biro-biro ilmu nejo asa'adata ingka bejan ingka bejan al-ukhrawiyata kang bungsu akhir bayakuru mongko ono sopo alim iku muhtaman wongkang mentengake bi ilmil batini kelawan ilmu batin lisiasatil kalbi krono nyiasati ati wasalisu taikan kaping telu iku ayakuna yento ono sopo alim iku muktamidan wongkang tetanggenan fi ulumihi ing dalam piro-piro ilmune alim ala takliti ngatasi taklit li sohibi syariatin maring wongkang anduweni syariat fi akwalihi ing dalam piro-piro dawe sohibi syariah
wa af'alihi lan piro-piro penggawene sohibi syariah. Tuba anna li adami tolabid dunya nuli teman setuhune iku kedue ora anane nyubrih dunya bil ilmi kelawan ilmu. Khumsa alamatin ono limo piro-piro tetenger. Al-ula utawi kang kawitan iku ayu khalifa yento iku Allah yu khalifa yento ora nulayani apa kauluhu pengucape alim ma ing perkoro yaf'alu kang lakoni sopo alim hu ing ma. Faya kunu mongko ono sopo alim huwa ya alim iku awala fa'ilin kawitane wong kang lakoni lil ma'murati maring piro-piro perkara kang den perintah wa tarikin lan kawitane wong kang ninggal lil manhiyati maring piro-piro perkara kang den cegah wa salisu taikan kaping telu iku wasaniatu taikan kaping pintu iku ayak tania yento nemen-nemeni sopo alim bil ilmi kelawan ilmu ala hasabi tokotihi ingatasi milang-milang kekuatane alim ingatasi milang-milang kekuatane alim wa yargobalan yento demen sopo alim demen fitoati ing dalem ngabukti waya tawakkalan yento ngerkso sopo alim an ilmin saking ilmu yak surukan akeh opal jida luporo padu wasali satu taikan kaping telu iku ayat sedani bayento ngedei sopo alim ngedei tarufu hato amin ing enak-enak e panganan ing enak-enak panganan wa maskanin lan panggonan wa asasin lan bekakas walibasin lan penganggu warobiatu taikan kaping papat iku ayang kobido an mukholatati sultan iku ayang kobido yento mecat sopo alim an mukholatati sultani saking nyampuri ratu illa linusi angin krono ngarepake bagus angin krono ngarepake bagus lahu maring sultan awlitaf imad lamatin utawa krono nolak penganiayan auli syafaati utawa krono nulungi fi mardotillahi ing dalem perkara kang den ridoni Gusti Allah Ta'ala alhamisatu tawikan kaping limo iku ala yusari ayento ora aki-aki sopo alim ilal fatwa maring fatwa baliakulu balik ngucap sopo alim ihtiyaton krono ngati-ngati ngucap is'al man yakunu ahlanil fatwa is'al takono siro man ing wong yakunu kang ono sopo man iku ahlan wong kang ahli lil fatwa maring aweh fatwa wa ayam tani alan yento kacegah sopo alim anil istihadi saking istihad iza lam yata ayan ing dalam nalikane ora dadi tertentu opo istihad alaihi ing atase alim baliakulu balik ngucap sopo alim la adri ora weruh sopo ingsun
Idalam yasul ing dalam nalikane ora gampang opal istihadu istihad alaihi ing atase alim. Wasyubatu tawi cawangan atase atas rota kang kaping songolas iku takdimul Qur'an ngegungake Al-Qur'an wahtiramu hulan mulia aki Al-Quran. Amin zalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono ta'dimul Quran wahtiramu ayak ro'a utawiyan tomoco sopaman hu ing Al-Quran wahuwa hali utawiman iku ala toharo dan ing atasi tingkah suci wa alaya masalan yento orang gepok lan yento orang gepok sapa manhu ing Qur'an illa tahiron angin illa tahiron angin wong kang suci wa yastakalan yento siwakan sapa man wa yatakhallala lan yento nyukili untu nyukili untu nyukili untu sopaman inda irodati kiroatihi ing dalem naliko ngarepake moco Al-Quran wa yastawiyalan yanto cecek sopaman li kiroatihi maring moco Quran ko idan haliwong kang lungguh ingkan alamun ono sopaman iku figuri sholatin ing dalam liane sholat walayakun ulan ora ono sopaman iku mutaki an wong kang leleangan wayal basalan yento mutaki ini ku sikirnya dilurus nih kaya nyangkruk ngoten. Wayal basalan yento nganggu sopaman siapa tajamuli ing piro-piro dodot kinawi maca piro-piro dodot kinawi maca liana hukarono teman setuhne man iku munajin wong kang munajat bubisik robahu ing pengirane man wayastagbilalan yento madub sopaman al-kiblata ikiblat likiro atihi krono mojo Qur'an wayat amat madolan yento kekemu sopaman kulama tanah koa ing dalam kapan-kapan ngeto akilia dalam kapan-kapan ngeto akilia sopaman wa ayam sakalan yento ngeker sopaman anil kiro ati saking moco Qur'an ida tasa apa ing dalam nalikane angop sopaman wa ayak ro'alan yento moco sopaman hu ing Qur'an ala tu udatin ing atasi alon-alon ing atasi alon-alon watar tilin tegesi alon-alon wa ayu adiyalan yento nekani sopaman likuli harfin maring saben-saben huruf hakohu ing hake kuli harfin minal ada isaking nekani temenan wa alaya terukalan yento ora tinggal sopaman asohi fata ing lembaran ing lembaran mansurotan halikang den buka halikang den buka iza wa doa ing dalem nalikane nyalahake sapa man ha ing sahifa wala ya doa lan yanto ora nyalahake sapa man faukahu ing dalem dukure Qur'an nyalahne syai'an ing suwiji-wiji minal kutubi saking piro-piro kitab hatta yakuna sehingga ono apa Qur'an abadan ing dalam selawasi iku alian kang ngeluhuri ala sa'irul kutubi ngatasi segarine piro-piro kitab
wa ayatu alan yanto nyalahake sopaman hu ing Quran fi hajrihi ing dalem pangkone man iza qura ing dalem nalikane maca sopaman hu ing Quran au ala syai'in utawa ing atase suwiji-wiji baina yadaihi ing dalem ngarepe man walayato alan yento orang nyalahake sapa manhu ing Quran bil ardi ing dalam bumi walayam kualan yento orang busek lan yento orang busek sapa manhu ing Quran minallahi saking papan bil buzaki kelawan itu balian silu balik basuh sopaman hu ing Quran bilma ikelawan banyu wa Allah yattakhidaran yanto orang ngalap sopaman asohifata ing lembaran iza baliat ing dalam nalikane rusak opo sohifah wadarosat lan lebur opo sohifah wikoyat dan krono ngerksolil kutubi maring piro-piro kitab fa'in nazarika mongko teman seduni mengkono-mengkono yattahiza as-sohifah ilah iku jafa'un wangkot adimun kang agung walakin yang hulan tetapi ning lebur sapa man ha ing sohifah baliyat ilma iklawan banyu wala yakro alan yento ora maca sapa man fil aswaki ing dalem piro-piro pasar wala fi mawatinil laghotilan ing dalem piro-piro panggonan rame-rame walagwi lang lelahan wa majma'i sufaha ilan gon kumpule piro-piro wong kang budu wa Allah yusobba lan yento ora den soake lan yento ora den soake opo kusalatu banyu wasuane banyuwaswane Quran ala nasatin ing atase ala nasatin ing atase panggonan kotoran iza iktasala ing dalam narikane atu sopoman bi kitabatihi kelawan tulisane Quran mustasfian hale wong kang amrih waras min saking penyakit wala fi mauti ina jasadin lan ora ing dalam panggonan najis wala ala mautiin lan ora ing atase panggonan yuto ukang den idek opo mautik walakin ala nahyatin lan tetapine ing atase pejajahan minal ardi saking bumi fi bukaten ing dalem panggonan sak potong ni bukane panggonan layato ukang orang idek ha ing buk'ah sopo anasu menungso awya firu utawa ngeduk sopo man hafirotan ing luangan fi maudi'in ing dalam panggonan tohirin kang suci hatta yasuba sehingga ngeso'ake sopo man min jasa dihisaking jasa deman fitil kalhafi roti ing dalam mengkono-mengkono luangan sumayak sabunuli nguruki
sapa man ha ing hafir au fi nahrin utawa ing dalam bengawan kabirin kang gedhe yahtali tukang campur apa nahrin bimaihi kelawan banyune Quran baya jeri mongko melaku mongko melaku apa maihi apa maihi wa yusamialan yento nyebut lan yento nyebut sopaman Allah ing Gusti Allah ala kulli nafasin ing atase saben-saben ambekan iza kataba ing dalem nalikane nulis sopaman hu ing Quran au syariba utawa nginum sopaman hu ing Quran diumbi di tetene nama tombo wa yu'addima lan yento ngegungake sopaman an niyata ing niat fi zalika ing dalam mengkono mengkono kata bahu au syaribahu kata bahu au syaribahu fainallah mongko teman setuhuni Gusti Allah iku yuti paring sopa Gusti Allah ing man ala kodri niyati ing atasi kira-kira niyati man wa syubatu tawi cawangan al isruna kang kaping 20 iku at-taharatu sesuci kala dawu sapa Allah ta'ala ya ayyuhallazina hi eling-eling wong akeh amanu kang iman sapa allazin iza kumtum ing dalem nalikane jumeneng sapa sira kabeh ila sholati maring sholat fausilu mongko basuwa sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh wa aitiyakum lan ing pira-pira tangan sira kabeh ilal marofiki tumeko piro-piro sikut wam sahu lan ngusapo siro kabeh piru usikum kelawan piro-piro sirah siro kabeh wa arjulakum lan piro-piro sikil siro kabeh ilal kabeh ini tumeko polok luru tumeko polok luru wa ikuntum lan lamun ono sopo siro kabeh iku junuban wong kang junub fattoharu mongko sesucio siro kabeh wa ikuntum lan lamun ono sopo siro kabeh iku mardo piro piro wong kang loro au ala safarin utawa ingatasi pelungan au ja'a utawa teko sapa ahadun wong suwiji mingkum saking sira kabeh minago iti saking jamban aula mastum utawa gepok sapa sira kabeh utawa gepok sapa sira kabeh anisa ing pira-pira wong wadon falam tajitu nuli nuli ora nemu sapa sira kabeh ma'an ing banyu fatayammamu mongko tayammumo siro kabeh soidan ing lebu tayiban kang suci wamsahulan ngusapo siro kabeh biwujuhikum kelawan piro-piro wajah siro kabeh wa aidikum lan piro-piro tangan siro kabeh minhu saking soidan tayiban wa qolalan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuhuru utawi sesuci iku satrul iman di separone iman sumakola nuli dawu sapa Suhaimi ya atuhuru utawi atuhuru bidomito ikelawan domaito ayil wudu tegese wudu adohiri yukang
bongso dohir wal batini ulan bongso badan ikunis wul imani separone iman biktibari sawabi kelawan milang-milang ganjar kolatewa sopah hatimun li Asim ibn Yusuf maring Asim bin Yusuf hadoro ing dalam narikane hadir apa waktu sholati waktu ne sholat tawaduk mongko wudu siro wudu aini kelawan wudu loro wudu an rupane wudu dohiron kang dohir wa wudu an lan wudu batinan kang batin kala dawu sapa Asimun Asim kaifa iku kaya apa zalika utawa mengkono mengkono tawaddu wudu aini ila kala dawu sapa Hatim amma wudu dhahiri anapun utawi wudu dhahir iku fatak lamu mongko weruh sapa sira wa amma wudu batini lan anapun utawi wudu batin iku fataubatu mongko taubat wanadamatu lan getuni watarkul gili lan tinggal ngunek-ngunek Allah dengki walgosil lan bawur wasyakilan mamang walkibri lan kumedi watarki hubid dunia lan tinggal demen dunia wasana il khalqi lan tinggal pengalame makhluk wariasati lan tinggal demen dadi pengarep ai wa tarki hubbi riasa entah wis tutuk apa kala Hatim li Asim bin Yusuf wa kaulu Nadim utawi dawe ki Nadim rupane dosamu iku bidobil mimi kelawan domaimim huwa-huwa utawi tusomu iku biit maril mubadai kelawan nyimpen mubada fi mahali jazmin ing dalam ing dalam mahal jazm jawabil amri yo iku jawabi amr watakdiru tai kira-kirane iku fa'anta mongko utawi siro iku tukso muden rekso sopo siro minal balai saking bilahi faina tuharota mongko teman setuhune sesuci iku tamna unyegah opo toharo nyegah zalika ing mengkono-mengkono bala kama koyatini faina toharo tamna uzalik ruwiyah dan riwayatake apa ma an ba'dihim saking setengah ulama waqala lan dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu innal wudu'a teman setuhune wudu asholihah kang bagus iku ya trutu bisa nolak apa wudu soleh angka saking siro asyaitona ing setan kola dewa sopan nadimu ke nadim soli asolata soli ngelakonono siro soli ngelakonono siro asolata ing sholat wazakilan zakato siro malaka ing bondo siro suma sumnuli poso siro wakuflan iktikafo siro lan iktikafo siro wa khujalan hajiyo siro wa jahidana lan merangono temen lan merangono temen sopo siro wa jahidana lan merangono temen sopo siro fatukromu mongkoden mulia ake sopo siro zakara nutur sopan nanti mungkin nanti fi hadal baiti ing dalam ikilah bed sita suapin ing enam piro-piro cabangan
Payu kalu mongko den ucapake ala naski mengatasi runtute perkoro. Takut temakang dadi dingin opo mah. Wasyuk batu utawi cawangan al-hadiyatu kang kaping siji wal isrunalan rong puluh. Iku idyanu sholawati nekani piro-piro sholat al-khomsi kang limo. Fi awqatiha ing dalam piro-piro waktune sholawat kamilatan halikang sampurno. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alamul imani utawi tetengere iman iku as-shalatu sholat. Faman mongko utawi sapane wong iku farogo bersih, iku farogo bersih, bersihlah maring sholat apa kalbuhu atine man. Wahafadolan ngerkso sapa man alaiha ingatasi sholat bihudu tiha kelawan piro-piro hati sholat. Fahuwa mongko utawi man iku mukmin non wongkang mukmin. Ini niku ngeten kamalu sholatihi yadullu ala kamali imanihi. Jadi kesempurnaan sholat ini ku menunjukkan kesempurnaan iman seseorang. Wa nuksonuha yadullu ala nuksonil iman. Berarti wa annaha kalmizan. Jadi sholat ini ku kalmizan. Kau itu timbangan. Jadi bisa jadi tolak ukur. Maksudnya ngeten. Sholate luwe sempurna berarti imane wonge niku sempurna mesti ngoten. Wasuila la tetang kleti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An alamatil mukmini saking tetengere wong mukmin wal munafiki lan munafik. Sopo kanjeng Nabi inal mu'mina teman setuhne wong kang iman iku himmatuhu utawi sejoni sejoni mu'min hasratin iku fi sholati yang dalam sholat wasiyamilan poso wal ibadah dilan ibadah wal munafiku utawi wong munafik iku himmatuhu utawi sejoni munafik iku fi to'ami yang dalam panganan wa syarabilan inuman kalbahimati kayatini hayawan wa syubatu utawi cawangan asaniatu kangkaping pindu wal isrunalan rong puluh iku ada uzakati nekani zakat limustahikiha maring piro-piro wong kang ngehaki zakat biniatin kelawan niat maksusoten kang den tentoake. Wahia utawi niat iku ayan wiyayan to niat sopa asyaksu awa-awaan bikol bihi kelawan atine sahes zakat al-fardi ing zakat fardu walai salan orauna iku alaihi melarat ing atasi sahes opo tak yinul amwali nanto ake piro-piro bondo. Faidah malakah mongko ing dalam nalikane miliki sopo sahas nisoban ing sak nisob minat zahabi saking emas wal fiddati lan seloko wal mawasi lan piro-piro rojo koyo wal hububi lan piro-piro wiji wasimari lan piro-piro woh-wohan wasimarin nakhli lan piro-piro woh-wohani lan piro-piro woh-wohani kurmo kurmo wal karomi lan anggur lan anggur wajabah mongko wajib alaihi ingatasi sahes opayat faayan to aweh sopo sahes zakataha ing zakate zahab fidoh ilah zahab fidoh mawasi ilah lil asnafi maring piro-piro pantan asamaniati kang ono wolu awil mawasi
maujudina utawa piro-piro wong kang den temu minhum saking asnafi samania kalfukoro iku yadine piro-piro wong kang melarat wal masakin lan piro-piro wong miskin wal musafirin lan piro-piro musafir allazina rupane wong akeh yahtajuna kang butuh sapa allazin limuknati safari maring ragate lungo walazina lan wong akeh irtakabat kang tumpo-tumpo hum ing allazin apa aduyunu piro-piro utang kala dewa sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma kholatot ora nyampuri apa azakatu zakat malan ing pondo kotu babar pisan illa ahlakat angin rusak apa zakat hu ing mal zakat sing gak ditokne wa subhatu wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.